Wilujeng enjang para sedherek ingkang kinasih, pinanggih malih kaliyan kula Penatuwati Tiis Mulyanti saking Pepandan Bulukerto ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten menika Selasa Pon 26 Mei taun 2026 kanthi jejer madhangake mripating ati. Waosan kapendhet saking Efesus 1 ayat gangsal welas ngantos dumugi 19 ingkang mekaten. Mulane aku iki sawuse krungu warta bab pracayamu marang Gusti Yesus lan bab tresnamu marang saking para suci, ora kendhat anggonku caos syukur marga saka kowe kabeh. Lan aku tansah ngelingi kowe sakjroning pandongaku, supaya Allah Gusti kita Yesus Kristus yaiku Sang Rama kang asipat mulya iku karsa paring rohing kawicaksanan lan wahyu marang kowe. Satemah kowe banjur wanuh marang panjenengane kanthi sakbenere. Panjenengane madhangake mripating atimu supaya kowe ngerti mungguh pangarep-arep apa kang kamot ing timbalane. Iba gedene pandumane kamulyan kang katemtokake kanggo para suci lan iba gunging panguwase tumrap kita kang pracaya cunduk karo dayaning panguwase. Makaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kita sami ingkang saben-saben purun mirengaken lan nindakaken sabda pangandikanipun Gusti ing gesang padintenan. Haleluya. Para sedherek ingkang kinasih, menapa ingkang asring kita dongaaken ing gesang padintenan kita? Limrahipun pandonga badhe dhahar, pandonga badhe ngaso tilem, pandonga tangi saking tilem. Menika pandonga-pandonga ingkang mendominasi ing gesang kita sami. Ananging menapa nate kita dedonga kanthi raos kangen, kepengin tepang langkung caket kaliyan Gusti lan ugi mangertosi kersanipun Gusti. Ing Efesus 1 ayat gangsal welas ngantos dumugi 19 kala wau, Rasul Paulus paring piwucal bilih dados tiyang pitados utawi tiyang Kristen menika boten namung sekedar mangertosi, ananging ugi tepang kanthi caket. Pramila ing pandonganipun Rasul Paulus nalika mrangguli lan mireng anggenipun pasamuan Efesus pitados dumateng Gusti Yesus lan anggenipun nélakaken gesang ing saklebeting katresnan, Rasul Paulus nyuwun supados Gusti Allah Sang Rama kang asipat mulya paring rohing kawicaksanan lan wahyu satemah kita saged wanuh Gusti Allah Sang Rama, Gusti Yesus Sang Putra lan Sang Roh Suci kanthi leres, saengga kanthi wanuh badhe nuntun kita gesang ngener cunduk kaliyan kersanipun Gusti. Lan saben tiyang pitados temtu nate ngadepi perkawis ing pagesanganipun. Lan kadangkala nalika kita dipun adepaken kaliyan perkawis gesang ingkang kita tengenaken menika mripat kita secara fisik ingkang namung saged ningali margi ingkang buntu, wontenipun raos ajrih lan kegagalan. Ing ayat 18 Rasul Paulus kala wau ndedonga supados kita sami madhangake mripating atimu. Awit kanthi manah ingkang padhang kita saged ningali antawisipun wontenipun pengajeng-ajeng. Masa depan sungguh ada di dalam Tuhan dan itu pasti. Kita ugi saged ningali iba gedene pandumane kamulyan kang katemtokake kanggo para suci. Kanthi manah ingkang padhang kita saged mangertosi bilih kita menika sejatosipun aji sanget ing ngarsanipun Gusti, berharga di mata Tuhan, sehingga kita nampi warisan panduman kamulyan kang gedhe banget ing gesang kita. Kanthi manah ingkang padhang kita ugi saged ngraosaken kegiatan ingkang dahsyat luar biasa ingkang makarya ing pagesangan kita sami. Wekdal ing antasipun sumengko lan Pentakosta menika wekdal kangge kita sami ngerantos ing salebeting pitados.
kanthi manah ingkang kapadangan dening pangajeng-ajeng saengga sansaya ngantepi ing warisan panduman kamulyan saking Gusti lan ngraos-ngraosaken agenging dayaning panguwasipun Sang Roh Suci ing gesang kita. Sumangga kita pasrahaken gesang ing pamengkuning astanipun Gusti, supados Gusti ingkang dados jurumudi, Gusti piyambak ingkang dados kompas lan ambil alih anering manah lan pagesangan kita. Kita pungkasi renungan padinan menika kanthi pandonga. Doalah. Mugi paduka paringaken dhateng kawula sami roing kawicaksanan lan wahyu, supados kawula sami saged tepang wanuh dumateng Gusti kanthi leres. Mugi paduka madhangaken manah kawula saengga kawula saged ngraosaken agenging panguwaos paduka ing gesang kawula. Mugi paduka nuntun gesang kawula tansah ngener dhateng sabda pangandika paduka. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.